gua ngira amanah itu. Jadi ini berapa bersaudara? Mbak berapa bersaudara? Papat. Sudah pertama. Pak Mbakmu sendiri siapa? Pakmu sendiri siapa? Pakku Pati. Mbakku Patima. Kan kayak jombeni sih kayak jombeni sih minum sih ada tamu. Anu kene lo, rada edak mbak lu kene. Aku nyatane ben 1000. Hei, mbak 1000 kebeng ketok kabeh. Nya. Iki buah duku. Eh, senengane wi nyawur. Rupane itu kayak mbak anjir ya. Gaya lho, Mbok. Ngono, coklat. Kayak rodor ini kayak ben ketok kabeh kowe. Pikir kek ngono to. Apa iki gantian? Coklat. Lah kon gendul kon mangan apa iso? Ora wi coklat. Lah kok koyo ngene? Kok gendul kon mangan piye to? Coklat ku lho, gendul. Enggak sih, bapakmu sini sapa? Hah? Bapaknya sapa sini? Pati. Mbokku Patima. Oh, bapaknya Pardi. Yo. Lah yo. Ibuke Patima. Sampe nek nyeluk bapakmu sapa napa? Ayah. Enggak, yo Pak. Gak papa, tutup pintu. Ya Pak. Tak kira papa gak ya? Ora, papa iki jaman saiki, jaman biyen. Ora, nyelokke Pak, Mbok nah jaman biyen. Dodor ini iki lho. Dodor ini barang. Gak gak gitu. Eh, kowe nyapo kowe ngene kek. Kuwi kok. Kowe iki pase. Nek. Eh, ben kene bareng ngono kek kuwi kok. Dodore, nek Mbak Am gak ketok. Sendian. Sendian kek lu kek yo ya ngono lu kek. Heeh. Wong aku yo atur sama dere. Eh yo yo. Iki bo. Anu Mbak. Ketok ngene lho, Cak. Oga ketok nang kene ngono. Ngepres gue nih Mbak Am. Motor ini. Rene, eh. Ngalor nih. Loh, nih, saat ini gas. Duh, kurang kita Mbak Am. Aku ngudur. Oke, cek. Jenenge ayah apa? Pardi. Ayah Pardi. Mama? Anu, Pati. Mama Fatima. Oh, jelane piye? Ma? Yo, Mbok. Loh, lha kok gak Ma? Loh, kandhani jaman manjang kali. Oh iya. Jaman iki. Lah nek di rumah kok dikira jaman. Berarti bapak ibu sama ni wis gelek kabeh. Gelek kabeh. Terus kan apa anak pertama jenenge sapa? Tatak. Eh? Tatak. Berarti tatak tetek tutuk. Lanang tatak iki. Sing keloro. Amanah. Loh. Jane Siti Amanah. Oh, jane wis tak kuat. Loh. Kuat no mulai kelas 3. Oh, Siti Amanah. Ngendare gak iso nulis nek akeh ngono. Mau akeh men ngono cilik aku ki traga nak nulis akeh. Wah, jenenge Siti Amanah. Jadi apik lho. Mbak, rodorne gak ketok rodorne. Jenenge tak jenenge ngono ae. Berarti amanah kare amanah to. Amanah to. Jadi Siti ini wijik di sini. Cuma mbok delikne iki ya. Ijazahmu tulisane iki ijazahne aja. Yo amanah bagai. Ya nomor 3. Nomor 3. Sing nomor 3 sapa? Darpi. Curip. Darpi. Darpi. Urip. Darpi. Darpi. Itu lanang. Lanang. Lanang kok jenenge Darpi? Lah anu waliane jenenge Pak Eo. Darpi. Pak Eo. Darpi. Darpi. Parti. Kok ora percaya aku. Iya, Parti Darpi. Dadi digowo Pak. Parti. Darpi. Dita Darpi. Darpi. Eh, ane karo ini diwalik. Walah. Waliane. Nek Parti ki yo itrar to jenenge kutuwe. Ngono. Lah, sing cilik Siti Kalimah. Ngene Siti kabeh. Siti Amanah, Siti Kalimah. Kok gak Siti K24? Apotek. Ijo me. Ije. Tugas sampean diurip kabeh. Dik, diurip kabeh. Siti Amanah gak mati ya? Sitine sitine mergone iki. Sitine dipateni karo Mbak Amin. Arek-arek amanahe tok ya. Eh, lambian cek cilik katane aku kok tulis kok duwa-duwa men aku sampe sendet kok.
Yo jare dipek siti netok to. Amanah dibuwa amanah dawa. Nek mlaku makane Mbak Amanah ki nek mlaku cepet yo sitine diguwa. Nek mlaku cepet jlak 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 mergane enteng. Rakabotan iki. Lha nek iki Retno Luki Handayani Itiliawati mari nek mlaku yo. Suwi. Nek guyu aja mundur-mundur to. Ngebesek tangani tangani iki. Iki lho. Coklat aku mah iwas anu mah. Marah. Dian cita-citamu yang asli pengen dadi apa, Mbak? Aku dadi anu. Cita-citamu biyen pengen dadi apa? Dadi petani. Loh, cita-cita. Cita-citaku petani. Oh. Yo gak tahu. Tak kira cita-citamu dadi petinju. Enggak, aku petani. Are dhek biyen. Cita-citaku dadi pegenggek nek aku. Juga. Aku kok Gege iki apa elek? Gege iki apik lho, maca apik kok. Lah terus. Duh, buyu neh. Gege kan macake ayu terus. Heeh, macake ayu terus begege kuwi. Lah ngene yo. Napa? Nek petani kan macake nganu gak rok-rok kandhek celana nek petani. Lah iku lali, putek kok mangan ae kok. Lah enake. Oga mbak lah sing anu masih sampean ki lulusan apa sekolah? SD. SD sampean? SD. Adikmu? Adikku sing lanang ki mbuh nang sekolah nang Caruban kayak ST apa-apa kayak. Yo ST. Oh, ST SD. SMP. SMP apa-apa. Ya SMP. Lah, nek sing Siti ne SMP. Oh, Siti ne. Siti amana? Dah, Siti Kalimah. Oh, oh Siti no. K24 iki lho. Bar nang SMP terus langsung mondok sing sitine wi. Mondok. Terus aku sing gak gelem ki aku mbur nang SD tok wi wis dikon. Lah nyapa kok sekolahmu SD tok, Mbak? Yo ben terus aku kandhani anu pikir aku ki lho. Ruwet. Lah gak ruwet jenenge digubak wi. Lah sing kok gubak ki sapa? Lah aku dhewe. Lho, lah terus ganti tekan mbokmu. Gak aku pamit mbok. Wong jeneng kok aduwa-wa, aku anu tak dipuk amanah tok ya mbok. Yo wis sampe mbok itu aku yo terus tak kan. Ngono lho guys, hidup iki sesimpel itu lho Mbak Amanah. Gak seneng gua bayangno. Yo sik. Lah KTP-ne piye? Jenenge lho. KTP-ne yo ora duwe to piye? Oh gak saiki. Ijazah ya mana? Ya mana? Ijazahmu jek to? Dia nang gone kange kono ijazahane. Gak dhewe kakmu. Gak tong ijazah SD arep ngopo? Ijol ne duwe iso. Gendut limu sok gendut ijol ne. Aku lu cita kae ora ditekok ijazah anu kuwi ora tau dikok yo. Ya mung terus kerjamu ning tandur ya. Ya to. Mbak lah anu apa jenenge? Anak si pertama jenenge sapa? Tata. Heeh, Tata ki nganu lek Tata ki kerjane apa? Sebagai apa? Sebagai tani juga jurusannya. Tani. Oh, kalau Masyuan Darti yo tani, Siti tani. Situ Siti Amanah, tani juga. Tani kabeh. Oh, jadi di dinas pertanian. Oh, iya. Yang ketiga. Yo tani kabeh. Sama Josep iso. So. Di Parti. Darpi, Darpi. Darpi. Darpi, Darpi sebagai apa? Kandani tani, tani kabeh. Oh, Darpi ki jenenge termasuk modern lho tani. Api lho ya. Api. Darpi. Iya. Kayak jenenge anu Cina, Cina, Jepang ngono kuwi lho. Guyu. Darpi. Di mana nggih? Monggo disambi-sambi nggih. Terus sing Siti K24 kuwi. Apa? Kerjane, Mbak? Iya, tani. Kabeh tani. Mah, gue nanti, Mbak. Nang Bangarum. Semua itu hidup disyukuri ya Mbak Ame ya. Iya. Tapi ya masa dibutuh sampean rono? Rono, aku sepidahan. Sepidahan kok sepidahan? Sepidahan. Karo sapa? Dewe. Lho lak gak digandol Rama rono. Gak, Rama gandol adik numpak motor Mbak Min lak lak kok. Adik sapa? Adik sapa? Napian. Apa? Oh pas ning kene. Lha kok mulai ta adik? Mulai. Kok gak nemoni aku blas? Lah kowe yang nguyur terus kok kowe golek duit terus kok. Golek-golek duit di opo? Lah. Diwaris sing sampean ku. Rocor ini to? Lerene kurang edak kowe. Gak ketok ning kene iki, gak ketok. Dramatane picek ngono. Aku kudu mundur nih sak ngene lho, Mbak, lho kedadukan. Oh.
Cedak nganu lho kek. Coklat. Model Lesti. Terah coklat yo klambine abang putih yo kalung. Loh. Oh. Loh. Nyapu. Pencipta lagu lho Dek yang kasih Mbak Aman. Terus kayak ngoceh terus tandur gitu. Masa? Tandur yang nyanyi. Sesok tandur yang di? Yang gane Pak Di. Pak Di siapa? Pak Di Sugih Waras. Ya wis sitok, sitok. Wah, aku mir gak gelem kok. Ya. Sopo iso? Mau aku gak gelem. Aku mbok dibayar aku wis gak gelem. Lho, tak bayar sapa? Anak bayar. Lho, aku mau dibayar yo mau. Mogah aku gak bayar aku. Duit kuntet aku bangun. Bangunku sampai di bari orang rapuh. Aku bayar terus ae. Tangan ini kok bayar. Mangan ini kok bayar ae. Lah aku terus gendut iki. Hah? Ben gendut. Ben. Di kok. Sampo kok. Mangan ning prungo ae. Ya, ayo. Ya, ayo, blok. Duh, guyune. Guyune. Sekolahmu mbek ndi, Mbak? Yo nang kali Kunten, terus mau kali Kunten. Oh, ada. Eh? Ada apa itu? Ini mau kali gunting, pondok lagi. Boleh bahaya ya? Iya, sekolah bahaya. Omanya siapa yang ada bahaya ya, Pak? Saya yang bahaya. Mbak Morong lo, no? Iya. Sejaknya di mana lo? Berarti dia sekolahnya laku terus. Laku. Zaman dia. Zaman dia. Adik kali gitu? Iya, sejaknya. Lama adik kali ya, Mbak ya? Adik kali. Kan Mbak Amanah Kitra ya, nganu, apa gitu nih? Pernah kali oh gue ingi. Jadi prabon ini saya, prabon ini apa? Bukan juga. Prabon ini omah inti, omah bapak ibu. Masuk, bu, jenengan masuk prabon karo. Bukan juga, aku nak muni omah, omah ngono, bukan ngono we. Prabon ini, prabon ini omah, omah anu. Omah bapak, omah bapak ibu. Omah ibu, omah bapak karo bu sing rien, prabon itu sih. Jadi kan asih. Betul-betul luka ini kok anaknya bro? Anaknya siapa? Duluran muka pengen anaknya bidar anaknya mbokku ya papat toh terapas itu papat anu yang kangen semen kan anaknya bro? Anu luru oh si akadri semen berarti? Siti papat oh Siti papat Siti papat kerek luru berarti kan kue si telu toh? Aku si telu nenek kira mbak am papat ya semennya? Yo papat kerek siji yo kak dewe nih, Siti ya papat yang ragil wi, tapi jurep loro, jurep loro. Orang loro. Wiro. Lah apa? Cayan. Lah siki kek. Siki. Siki Wahab kek. Pertama anake Mbak Ami iki papat, guys. Pertama Yayan Muzayana. Muzayana. Yayan Muzarela. Muzarela. Muzayana wakda kek. Anakmu jenek mbok jenenge dawa basa kowe kok kabotan dawa. Sing jenenge nyai kabeh. Jenenge Devian ming ngono. Mendok gak koyo wong saiki cerdas-cerdas ngono lho. Gak bisa jenenge Mbah Yai. Ya padha ae. Gak anak Yai lho. Ya Mbah Yai kabeh. Mbah Yai sapa? Mbah Yai anu kopen Mbah Muhari. Apa ti Mbah Muhari kabeh. Yayan terus sapa kae? Rezeki Wahab. Gak sik. Yayan wis jenenge Yayan sapa? Muzayanah Wakidah. Artine gak ro? Hah? Artine apa? Artine mbuh kecantikan bobong. Oh. Kecantik jolaya anake akeh lho Yayan telu san. Bekali kecantikannya itu lho. Iya, lu kayak kalah ya. Terus yang kedua? Hah? Yang kedua? Siki Wahab. Siki Wahab wis meninggal. Lanang gitu, Bang. Oh. Loro biyen. Ya. Sing loro, ketelu. Ketelu, ketelu. Nur Qalipah. Nur Qalipah. Nur Cahaya. Heeh. Qalipah ya. Qalipah Cahaya Agama. Wah, yes. Lho. Jadi Nur ki cahaya, Qalipah Cahaya Agama. Jadi cahaya kan terang, enek cagak jadi ketutupan cagak jadi gelap ngono berarti. Jadi nganu kena cagak berarti kan ketampung cadar jadi
Ngono ayang-ayange gak ketok gelap. Ngawur tiange bersinar. Ngono lho. Cagake agama yang bersinar ya ta, tapi si sorote sinar kuwi keterak cagak kuwi lho. Marai. Ya wong terakhir ngene ya Pak Yai kabeh. Tapi tenan jos, Mbak. Anakmu apik-apik jenenge sing kepapat. Rama Romandona Hadi sana Hadi Bardolillahi ta'ala Gowo dewe lahir reposo jadi wis gowo jeneng dewe Gowo jeneng dewe jadi Roma Romandona Hadi apa ya Roma Rama Romandona Hadi sana Hadi Bardolillahi ta'ala yang ingsun poso tutup kos dina sesok saking anekane pardune bulan Ramadan tak jering tani Bardolillahi ta'ala 10 iya, dawa dhewe termasuk. Ramadhan iki mergo poso. Mergo poso. Apa gaemu mbiyen ya posonan Mbak Pasar? Lho yo gak ngono. Lho. Lah piye dadi kok ora ora le gawe iki lho. Mbak Ami duda dadi tenan. Hah? Mbak Ami. Wancar. Dongamu piye Mbak kok langsung dadi? Lho, ben dadi iki lho. Wancar lho Mbak. Kuwi yo geres kuwasa, njaluk kaya apa karo sing kuwasa gak dikai yo kok. Lah nek piye jaman biyen carane iki? Gawe terus lho Mbak Ami gawe terus. Gawe. Lha apa? Gaya hadisnya nanti kosong kan. Iya. Wah. Betina gaya Mbak Am? Betina gaya. Saiki yo suka duwe pau. Lho. Karo karo gedut karo gedut. Biar gaya ae pelane yo. Mbak Am. Kepengen lagi ne? Alah wes bobane anake wes. Wes gak kurang ae wes seneng aku. Lagi nur wes budal. Wes. Lagek ku mung lho dicukuk bature. Pacare ku bature. Katore utek tok no. Wah, tok loro ae. Tok tok. Lah ndi? Hah? Wong Madiun. Lah piye digone ndi? Yo nang Madiun nah to no. Lho kerjane Madiun e? Kerjane ning karaoke Susana kok lu bepena. Nek Surabaya opo piye? Nek opo to saiki? Elah yo nang kerupukan ngono iki saiki. Napa? Kerupukan nomor pendi iki lho pena. Pendi sapa to? Kerupukan. Lah nek kono wong edok-edok kae. Malah gak berarti gak nek. Lha iki malah ngedoki dhewe nak merpendi. Juga. Ya ben. Saiki gak nek sananga berarti. Ngoten lah kae wis sekolah ya. Yo ngebel anu sing dimong. Biar nek ngebel tindin ngono. Yo gak ero iki. Anu kan jowo aku iki. Kan jowo. Apa-apa iki gak jowo. Kan jowo napa? Yo jowo nek tandur. Bareng luwi jowo. Nek dhuwit jowo ora? Duit yang jowo. Lah iki duit-duit pra? Hah? Duit. Ya lah. Ya saiki iki duwe to. Nah saiki iki war muni kae kok sombong men. Yo. Utang lho. Duwe titik oke, duwe sati. Nah saiki iki tapi ya trike Mbak Amanah anggere disote gak duwe duit. Manggah nek wong kowe. Ya terus. Dah kemudian gak ada duit kepadanya saya transfer nih. Aduh lu, ya nyon duit saya di. Saya di. Kau tak tinggal gulek ni apa cah cah. Berarti nganu kan, Mbak Amanah sih di duit, jadi coba transfer ya. Berarti di bayar berarti motor. Yo kan, lah kau pen duit kurang Mbak Am, gak duit lu. Lah kamu kau tandur terus mungkin rabi duit. Kayak senani uang. Kamu kau tandur kalau. Aku nanduin Aku nanduin duit Aku nak ngutang. Aku kan utang
Arian kuwi. Anu pokoknya ngomong kuwi lho. Kok melu utang kok aku wayahe bayar to tak melu bayar. Akhir-akhirnya gak bayar. Oh, disilih. Dosane gedhe. Soale aku ngopeni anak yatim. Nah, saiki wis gedhe wong leh-leh. Itu isik ramah sik cilik kok. Dosane gedhe saya. Golek ning bocah. Dadi ngono Mbak. Ambe buka utang-utangan saiki. Dadi rentenir ae saiki. Aku wis langsung. Mau utangnya 1 juta, nomornya 800, kembali 13 KPN, pitu seket. Kamu tuh duit potong apa lho? Loh, kayaknya bener lah 16 sih. Tenang nih. Itu nomornya pitu seket, baliknya piro? Baliknya yuk pamane nak 1 juta. Nih, 1 juta 300 biasanya 1 juta, pokoknya pitu 1 Nih, pokoknya 1 bayarnya 1 juta masuk 1 juta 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 1
Maksudnya itu mamanya utang kuki utrah yo. Kek takoni aku ora tau turun di rumah, aku turu kue turut sawah dhisik. Iya, iya. Tenang. Berarti saya digerebek karo wong lanang nang sawah kue berarti. Yo. Sumpah. Yo, yo yo sumpah. Piye sumpah. Aku gak tenan, aku gak tumindak ngono. Kamu ini lo gak duit-duit, nah duit-duit ya tak bayari timbangan yang berangkat utangnya sama jenis, itu utangmu? Ya, semua melok-melok ini tapi gak belum bayar ya ben penting aku saat ini gak bayar tapi rasa gelenek pokoknya ini ditanya, ini yang ngutangi uang kok sampai rati bayar ya, karo jenengnya disilih, coleh lah yo aku jeneng barang virus gak oleh saiki terayu Payu ya jeneng Jowo jenengmu Payu jenenge Payu lho Mbak KTP tok lho Mas gak Jowo aku terandur pian kan iki wong yo padha menusane lah tapi tiba no pikirane ora padha lha salahe aku ra ngutangi aku lah nak aku nilai kuwe iki kleru lho kok iso yo iso kono berduwe aku gak duwe duwe lho lha gak duwe yo utang lah iya kleru nah umat kembangnya suka tak dung mas ngelu woy rasanya ngelu kotor ini lo adik Pak Luki menang sih sampai mas penting selalu bahagia gitu sih alah ke yo tak tenang nih yo pian wes bahagia mbak nggih bahagia sih mam jajane wes kono seperti itulah kan kehidupan ini Mbak Amanah dan Mbak Luki. Tuh. Terus kayak Mbak ambil minum. Oh iya wes ben wes oke terima kasih. Terus